Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Nah, diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, iki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Gerajakan. Yo, anget-anget. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke. Raina bengi
sisir beraja wisi-wisi senayanan natre janji urip bebarengan sir-siran nami Terima kasih. Ya, disinta. Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben muter pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Aja- Dik Niken Salindri lagi. Jomane kembali. siji 10 yang ngatasi yo, Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, lagi. Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Hoi hoi. Hoi hoi. Sing gundul lampan. Rumangsamu sing endi sing gundul? Anu wae, yo lagu. Ya. Rarani muni. Edot nih Ken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya. Mboten keringetan wong nyambut Jareku gawe. teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi kutan banyu paling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo nggo penutup balekne ning pelok ora. Apa ya? Heeh. Apa? Manut Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau, enggak mau. Duh, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo, gelo. Wisa wis wisa. Kok yo ngolang aleh to kok enek sing endi. Wisa surupe. Ah, Soryo. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk Paman Mirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana seperti oh ya. Seterapin
Joget apa iki mong ngene-ngene. Joget versi mopok gandeng. Mopok galeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo. Monggo. Mesake sing penikmat lakon. Ha. Mak, piye? Cawe sesaji nderek ingkang sinuwun. Heeh, Pelok, Mbak. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Pan ana kang sinembah amung zat Maha Murah. Pan ana kang sinembah amung zat Maha Dekne kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem njajal to sebulan kok lek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Tuduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki.
Apa bune ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londok niki tolong. Dah. Kene, Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Toprak Aku gak dadi patok. anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Semeneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Iki tak dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak lahir dan batin. Ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning kene. Maaf ki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya kok gak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Lho kok enggak dicium? Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Saiki genti Ibu. Nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, nyuwun Iya, Dok. sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Dar. Aku ndak ndek salah Mbak Ibu nggarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya. nangis. Rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi. Gah. Napa iki? Aku mau nang ngene iki dadi ibuke. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. nak jadi apa? Aku dadi Aku anak. sampean anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane ngono. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak ini malah
anu aha bapak nyapa karaokean bapak karaoke ora malah takbiran ora malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean Bu bapakmu bapak sing wajahe kaya nyambek wi oh. gelem karaokean Karaokean ora malah ge nyangoni kowe ora belas Bu belas ora disangoni THR belas bapakmu wi mosok to bapakmu wi aduh dah belas kok bangga todong aja nyebut jenenge Nikan Salindrek le urung wajahmu remuk le syukur Pak we mongko kowe mudar kowe kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu Piye lek to, ra Ki? we ngalih saiki piye to ki ngalih takbiran riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongkok bar takbiran hei Apa? bapak opo ya to bener to bapak opo nyapa le bapak kerasa nyedek-nyedek aku tak Karo- untal dasmu karaokean karo LC katok sak mene-mene modar ki kok aku wes wes mau aku jane kurang apa to Mas aku kurang apa hah wes syukur we aku kurang apa Mas apa kurangku apa aku gak ono apa-apane padahal wis tak apa-apane wes piye ganti peran aku wegah aku dadi bapak ora kajen iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho karek siji nggone kowe dadi anak wah aku dadi anak lah dadi anak iki mesti disayang sangoni sak pira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku tangkap Mas Sabar dadi anak ayo duduk lah adewe bapak ibu ibu Pak nih yo Rene apa nih piye Bu bar iki sungkeman heeh iki ditata sing rapi ben ora ireng kabeh nek kangen tak wedaki to sini ibu Dalam. Piye, Pak? iki malam takbir Yuk. malam takbir kuwi sunah rasule maksudnya takbiran tapi aku krungu suarane tangga Nyapa Pak Bu nih? Ya ampun. urung Oh. anake dhewe anak kuwi nyapa to nyapa ora apa-apane kok wis anake dhewe Nyapa Pak nih? anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran Terus. tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan bapak sapa sing ora wirang Dek mau ki tak VC ki takbir keleleng lho Pak. assalamualaikum Cewek meneng sik ning kono sik. wis syukur wis pamite iki takbiran Takbir keleleng lho. wis mbok VC iki takbir Wis tak VC. jarine tangga samping omah iki lho jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane dem-deman karo kancane Larangan kok adalah perintah koyo bapake ngono dem-deman ngono. wah ora nek aku sapa wong tuwa sing ora wirang pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki ya apa ora Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah piye ngono kuwi Sampeyan iso ngomongi anake ora? ya karo kowe ya Bu Iya. ya karo kowe tolong lho lah kae anake lah kae lho Anakku rene anak rene. Kangen di. takbiran Ngendi? takbiran Bu Teko ngendi? takbiran Tangkepmu teko ndi? syukur Tekoni cangkeme kok moyah mangi. muter kowe Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja kene Bu malah buke ngono aku takbiran lho Bu Atas takbiran sono Pak, atas sono Pak. takbiran kok mripate abang Takbiran kok motone abang. lambene kok mambu Nambene kok mambu naga. aku ke Kok ngono wajahe kaya naga ya kan. Nah yo bapakku yo naga ngawur. aku ula cilik
Piye? Kowe ngaku apa ora? Kowe ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selapku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Aku ora ya Yakin, Pak. iki anak teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Aku nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis, Pak. Rumangsane apa? Ayo, minggat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku gocelono. Wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan to ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Genep diterusne ya, glepot awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional kerja? Tidak ya. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek kok. Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine digosik to, topine digosik ben nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ra kaya Power Rangers. Kuwi lho jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ngono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Des karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kok nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya rapi pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu ndek biyen jemblu sing ngomong aku, Nduk. Nggih, Estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileb-lebne ning jeding, dileb-leb. Menengo sik, menengo. Dileb-lebne ning jeding Mas sanggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileb-lebne to Mas. Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Dileb-lebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileb-lebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal cik ra ngandang andokno. Wong aku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong cupuk weke liyan. Oh. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Gareng dek niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasik lenggah
bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Apa buajah? Kalih buajah sekalian. Buajah monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji kok katuran minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Haji kok katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana panggihan nuju panjenenganipun Bapak Haji Eko Saribit ingkang garwa nuju panjenenganipun Ibu Hajah Asih. Duduk dulu deh Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hoppa. Selamat malam, Mbak Enggar, Mbak Dwi. Selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin, ya Nduk Dwi. Nggih, mohon maaf nyuwun sewu. Ngapunten. Nyuwun pinten? Nyuwun Nyuwun 50. pangapunten. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Minul. Iki lho Om iki. ayu marpate kok gawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Enje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luput. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah. Aku penduwe. Sepuro kuwi lho dosane. Ah. Nggih, Dik Enggar, Mbak Dwi, monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Sabar. Buka saka tenor digayengke. Ya, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen. Dados jogeti Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik. Ya. Langgam sik. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan dong enjah. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di. Wah, sing ndi? Bon, ya. Yuk. Waya bengi